Mudro pasang sampai Purwodo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ala alihi wasohbihi amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sesepuh sanggo, ini sepuh ingkang satu tadi kemawon. Wonten ngarsanipun alim ulama ingkang siang so dalu tansah cinaket kitab ping cuci lagi ingkang tansah kawuwuji. Wonten ngarsanipun Bapak Kades. Bapak Kades ugi Ibu Lia Amelia selaku DPRD Kabupaten Semarang ingkang tansah kula sumanggahi matur kadang taruna muda ingkang pantes dipunsinarso. Oke, boten sampun. Wonten ngarsanipun para kami arso kagum sumangga ingkang kula sataripun kula matur monggo sesarengan tansah pujaken pujo puji syukur wonten ngarsa kawula sumangga ingkang sampun paring karomaten saha kalimatan kadhisik ing wedal darmuka saged pepanggang wonten ing pargyan ing dalu. Salam, salam. Monggo kita berjalan menuju tujuan kita, Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita wonten sampun kekuatan ing dalem yang bidal gumuruh saking joning praja kung ingkang prakoswa Prabu sananiro lira surya taliro saka ing jualan idi kerasa madang ijagat domungup mungup aneng sapu caeng uke marabak pang sumirat krosoro ting suryo mekolan gunung gunung
dino iki ora kita cara iki pancen nyuwun manusia tumandang sanjen pun wetati awak sira pun ojo apa to mangko mutate awet engkon nang paraken ampun ratu ayo ono engkon iki songgolan. Thank you.
Ujang Kanong Junior saking lagu Jokai Mende Klasiko SP Thank you.
Makni yang lumayan entuk sawerane. Kena bocah-bocah bocah-bocah. Oh,
kah lajeng saking bataring tuwuh ing nejat. Kakak bagus ditensung Prabu Donesan Gono kang dadi cucuk ing ajure. Anak miwajib opo kang dadi panuan ini satu ansong kota pun bangun ane tekuk go oke buat tel pasane pasane ane tekuk go pasane putu engkau kan tak pas panjang tunggu lagi tetap jaya. Ini saya kira kalau banyak sokak pun semangat itu kan kerobaknya.
pekatan enggak pasti katan saking pelanggan bisa kok dikata pentak lagi pamlebon si aku oke mbakar sipan ngong iting pangas tu gile pelanggan muda saya pati petas mahali kuantan kusun kropo desa jorek kecamatan Bandung bentang tanggal kusun Sampai jumpa akhir tahun. Aku ucap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur, calon Nur. Yo, yo, yo.